mangan ni sopo yo ni. Saya kok. Enak kok yo tak tawa-tawa kok. Teka-teka mangan yo akeh tegale to. Ngalah piti. Wes rewi lah muar gula duwe ae. Ora kok. Eh urip kok. Iki lebih hitungan ora? Heh? Lebih hitungan. Yo wes tau nanti. Yo kuwi tok berarti. Apa? Apa? Saya kalau betul kan orang. Dan ini sekali orang tak ingat. Orang pokok orang ingat. Ah, mau baby bokok. Eh, kau tidak? Ada jalan ke atas buka kafe? Kata, kata mu nyapo? Mesta ini lah tak. Kode, kode, kode. Ada mu cek? Kurang kayak kita mesta ini lah. Bener sarung aja ya? Hah? Sarung. Jadi ucing ini malah nih, jadi. Betul. Yo karo goni ka ta Mas? Nggih. Karo goni. Tak elo. Bekas glepung ka kene nek to. Lah iya. Sikit-sikit goni. Lo ase. Makasih Anang. Oke, okay. Jan. Menang ndok rezeki Anang. Makasih Anang. Tengi-tengi, jan tengi-tengi lo. Anang, tak dongakno rezekimu lancar ya. Namun ngene. Ora salah aja nak. Gue cowok. Gue punane zaman to. Gak biasa. Mbak yang pulang nih, gue nih. Pulang ruko gitu. Ada mbak, yuk, mbak, yuk, kan. Ya, ini etan gue nyapa? Ngarang geduk ya? Pulang roh aku. Dia kena pisau. Mbak Sutri? Pisau. Pisau ya, kata. Gue nih, sama kan, jenis. Penjahat ini masih iso, toh. Ngadu, kok dengeng aja lo, Yan, weh. Eh? Gue kata usah nanti, ngadu. Gak, sarung aja. Sarung dijahit, no. Timbang gue, wani gue panduk, lo, sing kawan. Iya? Panduk. Engke roh kok roh iwak nek mati. Ya udah plong sapu to? Ora kuwi to, lek kuwi to iwak mati pikir wis gedhe-gedhe, nek gedhe-gedhe karwane no. Langsung to. Nek surut. Jelasan. Wis tuku lengo. Ngono sih. Pong. Pong. Ngomong ini soalnya. Gedhe-gedhe rumane goreng ngono masak klep TikTok. Iki nggih. Ngomong ngono. Enak ta teh, Dik? Sik mati lagi enak ya. Ya ora apa-apa. Wis lah iki bagi gak enak anu lewat akarame. Kedulian ora apa-apa. Yo ora apa-apa ora karom kok. Lah iya. Masa ora karom bi ngene bi. Tapi nek dadi batang wis karom. Yo ora apa-apa. Iwak iga. Nek pitik. Pitik yo karom. Pitik wedhus sapi. Biasae to nek mangan iki, nek mangan biasae. Akar iki. Akar dibakar. Akar dibakar iso nang. Nek tak ngono lho mau. Apa to nang? Ya Allah, rene sing go korekmu. Kok ora ngomongi. Apa to, C? Dek iki ya? Ngene lho, C. Dek iki arep ngomong ki yo, C. Nggih. Arep ngomong ki. Duite nek kae Mas Ari Sandro ki pas. Adi omong opo nek kurangane kowe ya jan yo. Ora kowe ra diceluk kok. Lho wong sak wong pitik sitok di ge wong 5 kok. Adi wong 6 ya. Sekitarnya koret, enak video, enak nih kepake kucing. Tahu nih lo dipangan awang 10 ya iso. Eh? Siapa sekitarnya? Koret. Gelut nih. Lo di. Tapi teh asita lo awang 10. Apa pandi? Aku video blog. Apa? Video pangan nih gue sama kono. Ya jira. Gak dijak we. Tahu. Gak oleh. Itu gak oleh. Gak oleh mangan nih pak, gak oleh kakek gitu. Gak oleh nopo. Nah enda nih kok. Koret nih. Iya tak apa. Nengok nih nih. Oh no. Wong anang ora dijak ya nang. Enggak kula. Apalane kon rene ora. Dikek dhuwit iki kok ngomonge kok. Napa kok ngomong? Ora wi paling sing karena gak oleh gak oleh. Ya po. Sok iki jam 12 aja pas layak makan jam. Oh iya jam tidur bi iki. Wong wis mangan ya sampe ngono. Oh. Mangan. Ngomong ya. Ojo, dhewe mesti wayahe jam mangan kan setengah siji to. Jam istirahat kok ono ora jam istirahat bi jam 12. Yo. Iya, tuh aneh. Oh, iya, bener berarti. Karena sungguh. Kok bangetan ini? Iya, bodoh ini. Iya, bodoh ini. Soalnya dia ingin ya, ngomong ya. Iya. Aku ini harus kadung turu, di atas jam 12, aku harus kadung turu. Gak kena. Kunggu, gak kena, dia gak wani. Ngeluh, eh. Eh, dik, lihat ya, aneh. Bukan aku, no. Gak biar. Gak kena, harus kadung turu, lemes aku udah sore. Oh lemas. Aku lu lemas. Tenang, rumah lemas. Kak tau rumah karek kuwi ade bendik. Ade ki mangan iki bendik awan ae. Makan lo. Oh iya mangan awan. Mangan iki udah jam 12. Ha opo ae? Apa? Iku bacun lu. Kuwi nek ngono berarti wis tenan wis ikhlas e. Wis ikhlas. Iya.
diguyu badak. Sing iki jenengno badak Mas Ari Sandro iki. Ya iki ngerti badake gara-gara pucat. Tak anu Mas, iki lho anak njaluk apa Mas? Mbuh aku. Njaluk apa to? To tukokno to. Apa? Nang jeneng nang Ana Suro nang? Kakan L. Eh, nang piye nang Kakan Suro? Apa? Apa nek Suro? Ruwatan, kurang nyepuhno. Lho. Dek, lu ngerti. Lho, lho, Dek. Oh, Dek. Gila dek. Mungkin naga air nogone nogo kike. Ya lo. Dek lo gak mau lo. Wes ganti tahun ini Arsuro. Wes ganti apa berarti? Nogo lucu. Cacing. Ganti cacing. Oh anu. Apa? Pegel teh dek. Pegel kentu. Jari wan dek pegel kentu. Lah kok ora kentu linu. Kentu linu. Dek kita badhe di roasting roasting itu. Ya gitu. Oh iya makan kucing ya, cuy. Ngamuk tuh kok musuh kayak kok malah hampir kok. Nek nyeluk kan malah hampir. Nanti malah hampir. Lu nyapa tuh jelas aku malah hampir. Untung Iwan. Ada utama sing asik ke Iwan sing untung. Untunge piye? Rokok ngene kono. Ya sono. Rokok mu, cuy. Enak banget. Rokok. Lah dita rokok isi 16. Oh, tapi isi 16 aja. Lah kok biru iki? Di iki. Usah enak. Jadi langsung aku kan. Kau uce. Aku langsung budal berindang enteng enteng. Berarti tak sayang kita orang tak gong ni wan. 16 sih lu untuk kucing kia label yang gede. Mendingan kita ni ya. Apa? Kata itu. Iso. Mana jamie kan? Seneng jahit kau iso tak batik. Apa yang mau jahit? Eh biar ditambah. Iya tak kau saya jahit. Iso kan tu. Bentuk bagai bentuk apa? Iya, tarik balik. Iki nih kok diisi karo Andi ono dijabut tok. Ayam pak. Ono gak dianu. Ya milih kabeh metu. Lah iki lho terus arek ngene lho cek lho sidar tek tek ayam panggang Mbak Susi ngampel lho. Iki. Oh, ya. Seger banget ta? Mesti umpit to. Dadi nek mangan kudu jam 12 e. Oke, aku pokoke yang kudu rakitan setengah jam turun. Rutur turu, wae. Lho kono iki panganan. Apa kuwi lho? Yo tapi. Apa tapi? Maksudnya piye tapi? Kok ngarep turu ki mesti wis muntah iki. Sik kok. Ya iso dene setengah rolas. Enggak sing kok turu. Oh berarti berarti nglenone. Ora iki aku mesti. Lha berarti nglenone kudu anu ya? Mas siji. Mas siji. Ora apa-apa mangan. Oh. Posisi aku free. Free ya? Free bebas kok, aku siap kok ganti cak ya. Ngamuk itu pan. Dak, ngamuk dak. Sumpin dak. Wayahmu dak, eh? Siap kan diserang menak. Serangan ini menak ya? Siap-siap dak, nanu. Ngapa nak siap-siap ngamuk, kok yuk rasa diomongin. Lah, ini nyapu tuh malak cerewet. Lambe-lambe lah buat pedak-pedak kak ngono ini saja ini komplit kak lu kuih ini rupa-rupa itu tangan rauh ini kak berarti di ruwe ini kak wisuk kak tukok ini orang raisa kak ini subuh kak tukok ini Andi kak bayaran telung sasi kok ini raisa ngantarin telung sasi di rapel ayo jadi dia tau dan aku ya mau ya harus menunggu tanggal 22 bisa ibu-ibu ya aman kak ngomong diri sih liat ini eh ada kamu? Ada, emak ini tak gue toh tak gue lu gue eh rusak eh rusak eh wong rusak kenapa lah, wongnya lah rata ucana mah ya tolak tenang toh karepnya buat gue dewe ya iya gak tau nukak dong gak tau nukak nih unuk-unuk iwe gak tau nukak deh ya kenapa nukak no? Lu cari berbakti. Anak yang berbakti kepada orang tua tuh. Berbakti po harus membelikan baju. Paling enggak yo bojo yo dituku ora ketang. Masa lagi. Ya terko 30.000. Kumpanen, Bi. Panen buat lebih jatan.
Lah buktine yo usah mrene iki kan diunggah nang nggone vlog opo piye. Epi, kok mana no? Lha kene wis ya sing ana vlog ini ngene dhewe. Ayo. Nek ban kene kene iki pinggir anu iki arep piye nang? Lho. Nek pari kan manase lagi meteng. Makane wali ane wong. Oh, manase. Nek uang meteng sik lagi mana? Aku pun saiki rong delok. Kuwi padha karo kucing karo wong. Kucing. Kucing. Kucing iki nek kawin ruame gegeger kuwi ngerti-ngerti. Mana ya, tapi nek uang rame dhisik lagi mana. Lagi kawin ya, ini bahasa tinggi. Sotik datang masalah hengkang ya. Sotik hengkang, sotik datang masalah hengkang ya. Rame guru-guru kok trimo anu kono klambi go 30.000 anu. Iki lho, panen aku diserek anu. Wis, tenange. Lah diserek iki dituku di anak. Ora aja. Lu kono darpo. Klambene piye tunggale. Wis ngono kuwi to. Rugi gara-gara. Rugi apa? Medun karek 5,5. Lha nek tak kok terus yo medun. Anu tukok lo kabi, tenange mak, tak tukok lo mak. Ngono apa? Ya. Ya. Eh, sate kamu.